Pak Gendong aturan joget, gimana? Melongso rasane tangis jroning atiku yen kelingan esuk gumuyumu laras woyo gending tresno gawe kangene hatiku tansah eling aku resi rambu Kang masak tenane aku ngerti hatimu ning wis pestine aku tuju domu pancen rosto kari rosto kudu ketemu kekukah hatiku tunggu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing satresno muga bisa urip tentrem mulya tresnamu ing gending katresnanku tak tembane saben kangen sliramu setenani aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas ati tenanan yo diaji yo tenang ngawang-ngawang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes iloku mbrebes milih ana pipi opo tresno iki pancen ra kudu duweni keblaleno lelakon tresno iki bakal dadi cerita tresno waranggono asik bersama Bro Wilis. Sowe-sowe gonku ora ketemu kekukah hatiku rungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tak tulis lakon tresnamu ing gending katresnanku tak tembani saben kangen sliramu setenani aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas ati uyungku
Brebes mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni wis lilakno aku Kang Mas Aku ora lilo. cukup lalekno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno